bodoh-bodoh wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandane sahabat tuh bodoh. Iki jenenge kalimat haqqin uridu bil batil itu ya niki. Kalimatnya bener ning kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Wis tenang ya tenang. Ngene-ngene, Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mi'rajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Dadi nek cerita Isra Mi'rajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene kabeh kancaku tak undange. Timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gawe sing ngandel pidhato wae nang nggonku, nang ngene kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah, tak panitianane. Wakhire wong kabeh diundang kali Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mi'raj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa menene wong ka. Ah, tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mi'raj pertama ya Abu Jahal nih. Kowe sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali ya Abu Jahal nih wonge. Pun dia Abu Jahal ini. Lagi peringatan Isra Mi'raj itu bengi. Yamin ini kising bener. Malah isik kurang rodok esuk meneh. Sing pas niku jam siji sajane ini. Lha ngepas no. Lho, peringatan itu kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama, tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan iki yamene kudune kurang esuk isin. Kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi niku dalu, mboten awan. Mula kejadian Isra Mi'raj niku panjenengane wong bengi. Ya sepi. Sepi. Gak ono kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang. Kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih. Soale Isra Mi'raj niku pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai diundang peringatan Maulid Nabi, ngono gampang. Lha memperingati lahirnya Nabi bayine onten. Sing nulung bayine nggih onten. Seksine kata. Nek Nabi niku lahir, terus jenengane menungso niku pasti tau lah lahir. Peringatan nuzulul Quran. Ini gampang lho jelasno wong Quran niku ya ana bedunduk gede. Seksine ya onten. Peringatan Hijriah niku tambah gampang wong critakno Nabi Hijro. Kancane ana. Kancane niku enten. Seksine onten. Dugi Madinah disambut niku nggih enten panggonane. Napa male peringatan Maulid apa peringatan pitulasan tambah gampang niku. Jelasno nek wong teke ana. Bung Karno niku ana teks proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj niku aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku diaturke kalian Kanjeng Nabi, niku sing percaya meh loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu liyane mboten percaya. Nggih mek loro niku tok. Sing liyane niku mboten nesu gara-gara meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go. Goro mek niku tok. Nek mbot Kanjeng Nabi niku gora-gora ngono ya.
wis minggat sahabat ini men. Sebab peristiwa ini bener-bener murni urusannya Allah kali Kanjeng Nabi, tidak melibatkan siapapun. Atas waktu diceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini niku ya mboten enten sing ngero terminale buruk iki ning ndi ya kan sing. Lah sing cetak kok sapa? Wong seksine ora enek. Lha dikancani malaikat Jibril, sapa sing iso takok malaikat Jibril? Wong ora ana sing tau petuk. Sing tau petuk jarane Lia Eden yen. Nggih. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane sampean ana peringatan Isra Mikraj ini. Sampeyan nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono buper. Boten-boten iki guyon. Lho karena muskil, Isra Mikraj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampeyan ngerti sok ning di Masjidil Aqsa kuwi. Ning Palestina, nah, napa kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku napa artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohi. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetho niku Aqsa. Jabal Kat. Lemulane teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal iki wong endi ngono bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum. Niku teng arep masjid, kabeh tangan niku sapa, Mbu? Wong model ngono ku wong kondi emburan sing ra. Nek wong ngono ora ra. Akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi langsung mat. Mat. Wes kok apa liyane kan jengkel. Lha iki wong cerah-cetho iku malah munine mati piye? Utu apok ae. Padahal sahabat niku ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lha iki ana mat. Kira-kira nang kene misale kula diundang ngene terus ana fit ngono sampean mesti nesu. Oke kaget iku sapa? Pak Dene apa ora ta kira-kira. Kira-kira terus kula ngene lagek ngene terus teng mriku ngene. Fit. Muafik. Mesti sampean ya juga ki sapa. Lah sampean niku nggih enten wong niku ora jelas iku sapa ngerti-ngerti ngundang Nabi. Muat. Mat. Sok apa triane mangkel sapa tapuk lambene. Ternyata Kanjeng Nabi aja jarno-jarno kon rene kon rene. Akhirnya kan mlebu. Begitu tengah jengi Kanjeng Nabi langsung kondok. Mat. Apa aku kudu nguyuh ya. Ya nguyuh. Kayak nguyuh ini kebetulan madras toilet. Tapi langsung nguyuh tengah repi Kanjeng Nabi. Tengah jeru mas. Jadi sahabat Umar itu. Kok tawarik pedang aja diketok gulu nih. Umar rojo. Ini kia santriku. Ini sahabatku. Ini kok desa. Aduh kono. Neng desa ini kono panjang nguyuh. Sak gong-gong ini. Ada bantrek ya diuyuhi. Ana wit pelem kalenan ya cuyuhi. Ngene-ngene iki ya santriku, tapi iki santri gondang legi. Kira gondang legi, kira-kira ngono. Eh gondang manis nggih. Gondang manis wetan meneh ngono kan. Lah wong kaya ngeten iki teng Al-Qur'an dipun sebat waja amin aqsal Madinah. Jadi aqsal Madinah petite kutho. Ari kulo Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram. Niki panggonan niki ado. Lho kok sewengi niku. Zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhire apa meneh terus tambah munggah lah langit. Wah tambah wis angel wae wong ora ono Gatotkaca teng mriku. Lah teng mriki ngoten iki sik rada nyantol-nyantol sithik wong ono Gatotkaca. Wah tambah wis kueker iku akhire ono sing ngarani Rasulullah apa kesurupan ono sing ngarani kesambet macam-macam lah wong jenenge wong ora masuk akal wis ngene dalam situasi koyo ngoten niku sing paling seneng niku Abu Jahal. Abu Jahal iki tasyakuran
memperingati gilanya Rasul. Wah, Muhammad Sidan itu lho, sakuran ta sakuran, syukuran syukuran. Abu Jahal ini moro ning ngene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ono apa dungaren sampe esuk-esuk rene? Lho enggak. Aku entuk kabar jari awakmu bar munggah langit itu tenan ta. Lho, iya man. Nabi tenan kuwi. Top kuwi berarti hebat. Tapi sokabatku ora ono sing ngandel lho man. Gak usah dipikir wong sokabatmu iku cakoplok-koplok wis gak ono sing ngandel. Pantes ae nek sokabatmu gak bisa mencerna Isra Mikraj wong. Sokabatmu kelas budak wong kelas Bilal kok kon paham, ora paham. Cah bodho-bodho wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sokabat tuh bodoh. Ini jenenge kalimat hakin uri dubial batil itu ya niki. Kalimatnya bener yang kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Wis tenang ya tenang. Ngene-ngene, Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mikrajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Jadi nek cerita Isra Mikrajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene kabeh kancaku tak undange, timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gak ono sing ngandel pidhato wae nang nggonku, nang ngone kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane. Wakhire wong kabeh diundang kali Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mikraj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa menene wong ka. Nah, tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh Abu Jahal mempersiapkan hidangan wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti ketua panitia Isra Mikraj pertama ya Abu Jahal nih. Kowe sampean pengin ngerti ketua panitia peringatan Isra Mikraj pertama kali ya Abu Jahal nih wonge. Pun dia Abu Jahal ini. Lha terus pidato Kanjeng Nabi bete pian Kanjeng Nabi cerita Isra Mikraj ini ngene. Lah tapi wong panjenengan niki wong jebakan Batman. Akhire niku ngawur. Ya Muhammad, apa? Iku nih antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iku warunge pira? Lha mosok Kanjeng Nabi ngitung warung kan yo. Wah iki pertanyaan-pertanyaan sak senenge iki kok. Jare nang Masjidil Aqsa, iya aku tekan Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Aqsa iki cendelone pira? Pertanyaan-pertanyaan sing ora mutu sing jengkel sing ora iso ora gampang. Wong ini pertanyaan teknis kuantitatif ngono iki. Mopo kowe, Bang? Wadi lawange pira Masjidil Aqsa? Wah ora iso ngitung sawat koro. Gentenge pira? Lah sapa sing ngitung genteng? Niku padha. Menjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takon iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takon. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik kit mulai grobokan. Loh. Oh, berarti goro iki gak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mireng jengkel lho niku. Orang ngitung lho masih mau soal perdalan kok ngitung cakak listrik tekan kiri iki. Lah ngene Kanjeng Nabi takoni warunge pira? Ego-egoane pira? Lah ngene ya. Wah. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah ya we. Lha panjenengan asli Kudus? Nggih. Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane. Nate teng pendopo? Nggih. Nate cagake pira ni? Lho ya kok ora ono ngitung. Wah lho, wah Kanjeng Nabi dilempari ini. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Ya Nabi ku ditakoni persoalan teknis, ya mudhuno. Kula kenapa ya Allah? Kono, siaran langsung. Lho cara saat ini ku siaran langsung wujudnya Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya dulu hitung piro ora niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live. Lha akhirnya dihitung cek gendeng-gendenge piro?
2500 gak percaya hitungan dhewe. Akhirnya oh iya bener Nabi kan, Nabi iso. Akhirnya pun lewat kan terus ya wes ini. Nah terus akhirnya sahabat iya bener Nabi Muhammad itu ragoro. Ragoro ya wes. Saya terus ngeten jeng Nabi pun kula percaya pun. Nah penjenengan Isra Mi'raj niku oleh-olehe nopo? Aku dikokon salat. Oh salat niku nopo? Nyembah Gusti Allah. Oke pun, kula diulangi mboten, ya wong kowe ya umatku kita ulangi salat. Nah, kapan jeng Nabi engko sore nglumpuk rene ya bar-bar magrib ngono peteng-peteng dari niyo, tak ulangi salat. Akhirnya kelumpuk kabeh. Kanjeng Nabi salat online carane ngoten. Allah Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah, ya wifi ini kan urip. Langsung. Jadi usul cara anu ini. Jadi connect. Nah, sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Mlebu wifi ini Kanjeng Nabi. Lah sing baduwi-baduwi. Bangsa wong gudang manis ngoten niku. Kira-kira. Lho ini, Allahu Akbar. Koncone disikut. Gusti Allah kita ora kang murah. Oh ya wis ngenteni mungkin ra ketok sebab wis peteng iki. Kan bengi iki magrib iki. Peteng dadi ra ketok. Wis kowe-kowe ditani. Wis rampung rusak-rusak. Malih kapan malih jeneng Nabi? Engko isak-isak rene meneh. Oh nggih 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 nggih. Bareng krungu usul li fardhul isya arba'at ping papat Kang. Iki mesti ketok iki papat iki. Mau telu ya gak ketok. Tapi peteng ini gak, ora ketok meneh. Komplain wis meneng maneh. Kapan malih Kang? Jeneng Nabi. Engko subuh-subuh rene. Wah wis rada padhang iki kira-kira kok ketok. Usul iki. Rokaten lah mek loro ora apa-apa, loro ketok. Ora ketok meneh. Mundur maneh. Bareng kapan malih kira engko awan-awan rene meneh. Wah, awan mesti ketok. Wong padhang soli fardhu arba'un tambah papat iki tambah ketok. Ora ketok meneh. Mulat ngoten iki dikira sok kapan iki sembahyang niku perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ana patung. Patunge. Wah, akhirnya kerusak-kerusak, kerusak-kerusak. Sing ngarep sembahyang, sing mburi kerusak-kerusak ditakoni Nabi, Kang. Sembahyang kok ribut ning mburi. Ngopo doanen? Ngapunten jeneng Nabi, Gusti Allah ra ketok. Angel. Angel. Oh, Kanjeng Nabi yo mboten nesu ra kok goblok ngene yo mboten. Matur teng Allah ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge niku mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan limulang kepripun. Didun ki malaikat Jibril, sadida bayad di siap wa sadida sawad di sa'ri. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa? Antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarihi minallahi ta'ala. Sadaqta. Mahwal Islam, anta syahada la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus salata wa tuuz zakat wa tasum ramadhana wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Lamahwal ihsan. Anta abudallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh, yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, nggih-nggih pun beres umat kula. Kene Kang nglumpuk. Pripun jeneng Nabi? Ya, dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Aja sing gak ngrungokno lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak ngrungokno iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Yo rungokno sing tenan. Aja omong, aja ambekan. Rungokno sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembahyang kok ya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Goleki tenan, Gusti Allah iku golek ana. Tapi nek wis mbok goleki kok tetep ra weruh, ya wis yakino nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Tadi gini Allahu Akbar. Wis melek ngene kok gak ana, gak weruh. Oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku.
Akhire sing bodho-bodho ya iso salat. Sebab nopo? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar, goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh. Tapi sampean nek weruh sarung bolong, aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong weruh sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk, lha niku mboten oleh. Dadi wong nek diawasi niku nggih tetep andang. Dadi Allahu Akbar. Sampean pengin ngrungokno pangeran, kok malah ora krungu, malah krungune bakso. Ting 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 bakso. Oleh, tapi sampean aja lali nih sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu bakso oleh, tapi gak oleh rong mangkok Pak. Lah niku gak oleh, niku batal. Paham mboten nggih? Yeah. Allahu Akbar. Ngerti kan? Gerak-gerak, ya Allah kerupukku kudangan. Oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu nek udan. Lah kelingan kerupuk, tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu kerupuk kudanan ya ora apa-apa, ning aja mlayu ngangkat kerupuk. Nek kepeksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk, baleno no mah maneh lho. Akhire oh salat iku gampang, sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Akhire yo anteng, Allahu Akbar, coba didelok pangeran. Lah akhire tenang salat niku. Ayem. Karena kabeh rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumangsa, takon tekan Kanjeng Nabi, "Jeng Nabi, kula pun saged salat pun anteng pun rumangsa diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku keng pundi? Keng mriku napa keng mriku? Cek kula niku ayem nek keng mriku tak jawab mriku." Ya Allah, umat kula tanglet malih, ya Allah, jenengan le ngawasi wong salat keng pundi? Ya kandhanono, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ana sing takok aku nang ndi kandhani, aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak ya. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah sing dijaluki kan Nabi nggih. Iya, Gusti Allah iso dijaluk. Iso dijaluki. Wah akhirnya begitu dikandani Gusti Allah iso dijaluki. Allahu Akbar. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, jaluk sugih ya Allah. Ya Allah. Akhirnya sing mau nang jaluke dat nyuwune dateng patung, dateng berhala, pun mundak. Pun boten jaluk teng patung tapi pun jaluk dateng Gusti Allah. Lho iktikote wis mundak nang kelas lho. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah. Lah jenenge wong jaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa proposal ya kana nggo proposal kok kukar-kukur ya tertib Allah. Tertib kene. Pak lurah gawa nang camat Pak niki nggih. Akhire salat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe, dadi wong sesuai butuhe ya tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik, mulai tertib niku. Karena apa? Butuh. Cuman resikone nek butuhe dituruti terus ilang maneh gak sembah. Sembahyang kelas loro, mundak nang kelas loro. Lah bareng sesuai kebutuhan, wong salat nangis-nangis ngoten niku. Niki sak kampung kathah niku wong model kaya ngoten niki. Mangke terus munda, nggih munda karena keinginannya terus dijaluk, pengen mendekat, pengen karena jarane Gusti Allah niku koribun dekat, maka terus pengen mendekat. Lah begitu wong niku kok pengen mendekat, lah itu sudah mulai ada rindu, mulai ono kangen, kangen sholat, kangen sembahyang. Lho ibu-ibu pancen kandhane angel kok. Aja omong, meneng ngoten sing apik. Tak tinggal muleh kok sampean. Iki ku gak ono sing jelasno. Sampeyan tau krungu dijelasno ngene karo aku? Lho mulane rungokno. Iki kuncine uripmu. Meng urusan sendal e piyek ae. Apa meneh sing jero masjid ku meneng. Suaramu banter krungu kok kene.
Sampeyan ngenteni aku ngaji tekan kene wis 8 taun kita tekan kene aku. Iku wae tak gabung karo Kabupaten Demak, Kabupaten Kudus. Nek gak mau gak oleh bagian sampeyan. Lha iki kiai internasional sampeyan gak sembrono ngawur wae. Ora sembrono meneng ngomulakno. Aja kok padakno ae, kok ki mutung tinggal mulih sampeyan. Iki tak jelasno. Lho akhirnya begitu pengin mendekat, takon ya Allah umat kula kok pengin mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Ana aqrabu ilahi min hablil warid. Aku lebih dekat daripada urat lehermu. Akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai takarrub, pengin mendekat sudah mulai ada rindu, mulai kangen. Lah niki sak desa paling mek karek wong 12 nek ono. Sing salat karena rindu, karena kangen kaya wong pacaran. Mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus. Wong wis kangen gitu. Nah, wis pengin ketemu kangen. Terus wong niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petono wae tatapan. Lah mulane wong nek wis mundak nang takarrub niki zuhur kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat, diiseni tasbih, wis macam-macam wong kangen. Subuh karo zuhur kok kesuwen iseni salat duha. Ning wong sing duwe ati kaya ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe. Wis tekan durung? Lho ya berarti urung kelas lho, urung kelas tel. Lalu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku. Lha nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nurut. Mas aja ngrokok ya ora. Mas aku golekno martabak. Pun digolekno tekan ndi? Lah mulane wong nek wis kelas 3 niku salat niku pun sagetan ha anil faksyai wal mungkar. Iso wis anti kongkon dicegah ngene, mulai rindu, grimis-grimis ya Bu. Budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan koyo ngoten niku sak desa iki ana 12 wis apik. Nggih. Ana 12 wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundak. Nggih, pun mundak nang kelas papat. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku nek wis mundak menjadi hamba. Lah niku mundak nang kelas papat napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Niku wis ngawula. Nah kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata Ihya Usulul Hikam, Fususul Hikam, Futuhatul Makkiyah. Kitabe aku kitabe ulama-ulama niku. Nggih, niku kitab-kitab besar niku. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah. Ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpulo karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok pure budal. Dikongkon ngopo e nurut. Aja ngasi bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng. Pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Dadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, ya karek. Arek loro wis luwung niku. Lah engko mundak nang kelas li limo, kelas limo ini gue boloplek anak intan ni abdi pilih mang takaroni aku mau cari karmu sempeting eling ngini tak eling yuk kelasnya poro wali rawani bahas kalau aku lorong tau tekan kono masih kumpul masih kumpul pasir. Nah ini kelas limo mulano ini kelas telu kelas papat kelas limo ini gue urusannya gampang menungso nih saya ngangil gue menungso kelas iji nih gila kelas koyo-koyo ngene iki wangel. Ning sawah koyo-koyo salat mulih, begitu wayahe salat koyo-koyo ning sawah. Wis dilengani wangi, wis sujud niku lho isih eling wedhus. Nek mungkin kelas 1 dadi mulane. Allah. Mulane ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, mak tek pengin
Salat tapi mung bokong ngene iki ngene sih. Ya ya ya. Mulane kiai ku nek ngomong kelas 1 niku kudu sabar. Mulane kiai-kiai NU sabar wong mesti dimong kelas 1 kabeh. Lah diundang zuhur 11:30 ora kira moro. Soale napa tesih enak ning sawah, ning kebun. Mulane akhire kiai ini mundur sampai 11:30. Allahu akbar, Allahu akbar. Ngek gerung teko, Robana ya Robana. Sampai pitung puteran ini rung teko. Akhirnya teko loro, krepyek-krepyek nang masjid ini ya, mulai wudu ge. Mulai wudu. Wah, wis ana sing teko makmumku. Begitu sepi gak ono suara banyu. Dinteni kok rungono. Tibae rokokan ngarep Mas. Masjid jadi. Iya ini mangkel wis arep wudu akhire. Tombo ati ya semekel nambani atine dhewe iki. Wareng ku sik gak teko. Kiai ini mangkel ya diuruki anjang-anjang ya weh lagi jirangkal tak kuduk-kuduk-kuduk lih ngomong wong kelas ini kiai ini takbir ya rasa aneh-aneh soalnya motone wong kelas ini sini kok urung so soalnya terus muni ini wajah tu wajah ya begitu wajahnya melek iya ndelok mulai nojok ngasih Allah oh akibar ya mesti kok kiai lah kiai ku nyetop apa mesti ngomong lah. Lha mulane kiai NU niku tenang nek selorane ngene. Wis jurus, nggih. Lah ya menyang lho. Mulane kiai niku jane kan kathah tiyang niku sing gaya Allah. Lali nek makmume niku delok. Wong makmum kelas 1 dikira tenaga dalam ngowe. Lha wis ngerti makmum kelas 1 niku aja meneh kok digrayangi. Wong kesenggol sikile niku lho jingkat. Lho kok niku sik koper begeke-begeke ngrayangi sikile wong ini sik koper. Ini begeke. Lho aja ngono wong makmum kelas 1. Sing sabar wong iki wong kaya-kaya. Dadi kaya-kaya ngaji, kaya-kaya ning omas, kaya-kaya kabeh. Lah mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasi sembayang ijen. Mulus jamaah. Jamaah, oh, tadi le ono apa-apa wong sampean niku kaya wong numpak bis. Numpak iki turu ngomel ngobrol gak apa-apa, sing penting ono supir. Supir sampean dhewe kok tolak-tolak nabrak. Lagi ya Allah, hoi kebar. Wis ngene wis inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Iku le ngono tapi atine iki ning toko. Ya ilah lo mau nyang-nyangan kurang 500 hati ini boneng di pada lambene wis iktikot muni ini wajah tu waj iya wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati tapi hati ini boneng di lah iku ini orang sopire keri sampean wah oke mau ini kamu sopire, mbak, ya nyantol bu nengdi. Wah, kebal. Si nyawan tolat ini, ya Allah, aku ini diutang. Oh, sing berpatu karo bojo nih. Lah yo, tenono ke Barcelona tak pamuk menelo. Kalau tadi aku hati nih bu nengdi. Lah cara bang numpak kok orang sopire, ngono ya nabrak mula nwe. Enakan ngono niku sak waya-waya niku karek bondo makmu man mulane gawe masjid iki gaene niku nggo madhai kaya ana sopir sopire mulane gawe masjid miftakhuz miftakhuz dzakir niki nggo ben ana sopire ben sampean teko rakaat terakhir atahiyatul Allahu akbar ngono gak apa-apa penting makmu man enak sampean mesti katut. Sesone sampean ditakoni, piye salatmu? Derek kok. Derek niki, derek kiai niku. Lha kan sesone tetep ditakoni, endi salatmu? Sayyidina Ali maju sik. Sayyidina Ali salat dipanasi iki lho mboten kro. Kro. Lah sampean Allahu Akbar. Endi salatmu? Lho, kok campur wedhus?
campur angon, campur nopo. Nggih wong kula niku mulakno sebab kula betanane kata, kula beto pasir, kula beto utang, mula kula tumpakno angkutan. Wong kula nggawa dhewe mboten kuat. Nah sik ajeng-ajeng tanglet, nah supire gini ku. Wong kula nameng makmu man lillahi ta'ala niku mulakno sampeyan coba ditapetiti. Lho sampeyan salat kan ora nggawa khusyuk. Tok sampean nggawa masalah neng sawah, nggawa masalah neng kantor, nggawa masalah neng omah, nggawa saanane sampean nggawa kabeh. Kit awal sampai akhir lho eling saanane. Sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu, eling. Sampeyan hitung, sampeyan hitung ya. Saya Allahu Akbar. Pirang detik sampeyan eling pangeran? Saliyane iku lak mbosa anane ringeti tanggon koncone ya kambus. Urung atus ya. Asli, sampean jujur, Pak. Pada diri sendiri kan? Jujur. Kira-kira sampean iki salat iki antarane sing tenan rakaat piro? Ora iso, aku gak percaya model kok sampean. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu wa rabbikal a'la alladzi khalaqa fa sawwa alladzi qaddara fa hada. Suwe iki. Beres ge. Ya kena iki kok imame kok sing suwe-suwe disingkiri wong. Sesora jamaane. Duh. Ngono niku lho. Saiki padha to. Awak dhewe zikir. Zikir niku ngoten niku guyane ta melok istighosah. Ya Allah, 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 suwene, kira-kira. Wong zikir sing meles sing ora sembah karo lungguh niku lho ping 100 sing paling khusyuk ping 10 liyane wis ngomel sing gedhe kule gringgingen sing napa sing gedhe nguyu sing gedhe ngising ya kukur-kukur lho wong zikir nek donga lho ya ana ya wong donga ya Allah ngono ya sing kukur-kukur sing napa donga iki ngene ya ngene lho kaisa lho artinya apa khusyuk niku sing digawa ora khusyuk. Sampeyan salat niku pengen khusyuk tapi sing sampeyan gawa. Wis to, polisi, tentara, banser angger sembahyang kono udan mesti kelingan sepatune. Loh, sepatu kuku danan. Yakin niku mesti kadeka. Ya Allah, niku mesti lho ngono iku lho. Sampeyan salat saanane sampeyan gawa. Lha kok terus bar mlaku dhewe. Ya keri semen nggawa bebane kuwi. Gak cukup. Salate sak jentikan, bebane sak bau kene. Aduh ya. Lah mulane wis mlebu rene pasrahno supir. Ngono, supire ya sing ati-ati wong imaman ngono ya. Nengge. Lah niku mulane untunge niku lho. Untunge napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Honten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri ning do ning donya. Nek salate sampean mesti keri ning sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Jadi kendaraan di towing. Sebab napa? Mesti ngkone pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpakno salate awak dhewe nderek dateng Kanjeng Nabi. Sebab kendaraane Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraan nih Gusti Allah soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi yusholluna niku mudore ngeten lho
mudhari niku sedang berlangsung dan terus-menerus. Mboten tau mandeg. Lah sing nglakokno selawat niku Allah malah ekat mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraane Kanjeng Nabi. Dadi salate sampean ditowing. Mula salat niku mesti ketompo, kalau salat kok gak ketompo wong diwacakno salat. Salawat mesti tekan mereka ming kualitasnya campur apa wallahu a'lam ngono to. Lha mulakno niku. Sampeyan ing bendina titip karo Kanjeng Nabi. Lha mosok titip kok ora kenal. Lha sampeyan mosok nitip bendina kok gak kenal. Mula supaya sampeyan kenal karo sampeyan titipi nggih. Soale sampeyan titip kata Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah sateng sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa awwala baiti wudi'al linasi lalladzi bibakkata mubah roka titip rono minal Masjidil Haram niki. Lha titip mriku pon. Soal titip mriku ge Nabi Ibrahim tau nitip, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal Muharram. Nabi nitip anak putune ya ning kono. Rabbana liqimu sholata muga-muga atine bajegelem sholat. Terono titipe kabeh titip ro. Rono. Lah mula ana sampean mosok nitip kok ora kenal. Mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi. Mula maulite diprengeti, hijriyah diprengeti, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi, mosok mendino titip kok gak kenal. Bon. Loh, niku lho. Mula sampean kudu kenal, mulane nek sampean dijak mulutan aja wedi budal. Wong pengin kenal nabine, bila perlu bayar, tokno dhuwit, gawe tuku ingkung, dienggo tuku pitik, bila perlu sing soge, wis aku ae sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi. Mula sing soge-soge bila perlu tokno dhuwit. Engko nek wong-wong niku kenal nabi sampean sing memfasilitasi, begitu sesuk sampean dadi komandan kloter. Itu mangga no. Dan hari ini sistem itu tertata. Nih lho, tertata, ketemu berbeda-beda. Lho kuwi salat, Kang. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama, umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad, sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Daud, siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Gak iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpes. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis uripo bareng kiblatmu kono karo kono. Wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gada putra kalih, setunggal Ishak gada putra namine Yakub, Yakub namine pun Israel, dianak rolas jenenge Bani Israel. Nabi sedaya Bani Israel kiblat di Masjidil Aqsa. Dirupa dateng Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal Jekulo, boten. Lengge niku wis mulane lakum dinukum waliyatin wis. Dan itu hari ini kita menikmati untung ono Isra Mi'raj. Lek ana Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki sik urip kabeh. Ayo, umat Nabi Musa, umat Nabi Musa duwe sinagog,
duwe pusat jenengane Israel. Umat Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresolusi tawur. Uwes kiblatmu kono sing gak oleh napa? Wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum. Liyane petuk kan. Makane terusane allazi barokna haulahu, dua tempat ini diberkahi. Sing saiki akhire barokahe Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tepung gelang teng Indonesia umpluk-umplukan kaya bubur, gak bisa dipisah. Salate isih iso dipisah, tapi sarungmu gawean Cina, gak iso dipisah, kan. Nek mbiyen sik iso dipisah, saiki gak iso. Ayo, masjidmu ya, kainanmu pasir mbok gedhok dhewe, watu mbok gedhok dhewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sampe nanti lapo, loro-lorone barokah. Ora ono ngene iki, pisah dhewe-dhewe. Tekan ya tekan di kokop ngoten mawon. Sakniki, masyaallah. Lho iki donya. Enggak bisa. Mulano. Nggih ta? Lha niku mulano sampeyan ojo sembrono donya niku ida apa? Ida arata syai'an la yaqula lahu kun fayakun. Lekune Allah niku dadi donya. Lekun niku saking kana. Kana niku akhwatuha koncone ha. Akeh. Dadi mulane ning donya niku koncone akeh saiki wis tempuk. Zaman Nabi Adam dereng petuk wong kaya keluarga tok. Nggih paling ribut perkara anak, ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulih-mulih Siti Hawa komplain. Nanti Mas kok gak teko-teko karo sapa ning kono? Awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim iki masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki donya tepung-pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo? Iku ning jero iku ngapa to iku? Cacile iku kon tuku jajan. Cok rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato ngono. Nang etek-etek ngono ada rame-rame. Nggih, cacile gak gua ngaji tok yo, nentru. Wes. Lah niki gak jelas no, ini kisah niki jadi allazi barokna haulahu niki tepung petok-tok. Sampean gak iso saiki. Haji sampean urus ziarah teng Masjidil Haram, tapi sing gawa pesawat iki wong Yahudi. Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe. Lho. Panser tentara polisi sampean ngerti bedane? Soalnya napa tulisane? Nah, anane tulisan sebab di bordir, mesin bordir mereknya Butterfly. Kawean ci Cina lho kaya ngoten iki lho. Dadi donya iki tempuk. Kulo ngaji iki speakere sing gawe wong Jepang. Nah. Pengajian sing iki sing ngeprint. Ya Sony mereknya paling gak Epson. Lho jadi gak bisa iki pengajian iki lho kelengkenge kok Jepang, kok Thailand. Niki ne Amerika. Jeruk santang ji. Niki iso tempuk kabeh sakniki iki iki wayahe petuk donya. Mulane wong Islam iku kok sembrono dina iki. Karena ini semua sudah dinas iki barokahe Masjidil Haram, barokahe Masjidil Aqsa. Ah, kuwi donya iki mung wong loro niku tok. Nggih ta? Tokohnya ya cuman itu sing kene Nabi Muhammad, sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah. Nek disebut Abraham garwane Sarah. Nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan ape lapo nek wis ngono kuwi ya. Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kaono kiai Indonesia opetit-opetit hancurkan bunuh Yahudi yang nglangi sampeyan, Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah.
wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong niki mundur. Lah iki wong nek mundur kabeh bangsa mu rusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi. Suriah pengen mundur jebol bangsane. Ayo, Libya pengen balik khilafah, hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islami tok, gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir, jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya ya hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bakas jenggot ir tawuran gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah, kau ono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah, sistem ini berjalan. Makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duit. Duit itu produksi bank, bukan produksi KUD, ngawur ae. Nek sampean apa anti bank, aja nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas, enggak apa-apa. Uang emas, sak gramnya sak juta, sak pentil ini cilik ini digawe keping kayak main cuwili ngoten lho. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lho kan ini fakta, ini donya kan. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duit. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bank sak durunge dituku negara. Lunga haji yang nganggo bank, wong pilote gak gelem disangoni. Ayo. Loh, makanya kiai Indonesia iki ora gampang kram sering, karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi. Oh, kuwi sing penting wala antum abiduna ma abud liyane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja salat, gawe peci, gawe nang Cina nu peci putih lu. Nengge, jenengan di border ini kainan butterfly, semua tidak bisa. Sing terbangan, namanya ni kayu nih kok ini, Kudus terkenal toh, kayu terbang kok ini, kayu sawo, aman kulitnya wedus, tapi paku pinese ku Cina, mana? Nengge, itu makanya Allah di barok nak kau itu terjadi hari ini, makanya yang mengingkari itu, yuk runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Akson itu membangun Eropa. Sing sampai neng kono yo sing sampai gak nikah barang, bot-boten nopo mengemban misi nopo? Misi agama. Ojo mbok alani wong ngono mesti elek rusak. Ya ora mesti. Ora malan sampean sing cecer-cecer neng kono-kono ngene. Angrono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik. Bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih, kita dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha fiddin, ojo maksa agama nang wong. Nah, hari ini kita udah jadi di sini, kaiso sampean, Mas. Lah itu lendonyo. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak to nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti tentang urusan agama. Lah khairon niku nakirah. Khairon niku nek nakirah maknane khairon kamilan, keapian kang sampur. No lah apik sempurna mboten teke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mesti nggih sae nggih. Sae to? Sing paling sae sinten? Niku kula. Kiai ini no, dintai ini sampai jam rolas gak mulai-mulai kok. Wong kiai apik, ngombe ini gede dewe tekan. Tapi kulo nek ajeng muni apik ya gak enak wong kulo ketok mriki niku diundang panitia.
Lek mboten diundang panitia ya kula mboten ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngeten niku apik kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane elek pengajian. Niku gek loro tok niku pun ribut. Antara ini kulo kali panitia iso gelut rong dino kono rampung nge. Nah terus apa ini sampean kape melu-melu sing ngapik kulo kiai lah kok iso kulo gelem teko lah ini ngono lah ini kulo buatan teko ini buatan pengajian lah apa cek son ini kaya puban ini kaya kanon teh ini berusaha kape sing muni paling ngapik akhirnya tukang son ini kulo sing ngapik kiai lah apa ini sonnya tak patah ini puban lah itu dan sing ngapik mana apa ya tukang masang tenda. Soalnya buatan dipasangi tenda, kudanan ya bubar. Lopo tukang masang tenda itu sulatnya sergap, ya orang mesti. Biasanya tukang tenda itu bolong-bolong bayangnya. Mungkin ya kakono, kiai kok masang tenda ya kakono. Rindunya itu ngoten niku. Lemulane hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat, mangan, mawan, Allahumma barik. Lana, nopo buatan barikli. Nopo mutakalim al-ghair, buatan mutakalim wakda. Ya mangan ini rombongan. Sing masak sopo, sing nandur sopo. Jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kubra ini ya karo. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua. Karo sampean. Ngombe teh sawenang seger seram ngono diatane sing ngombe teh, sing teh sing tak ombe ini ternyata wong iki cokot ulo mati ini karo. Ayo. Awak dhewe mangan enak, seger diuyahi. Padahal kan ini kadang gak ngerti, jangan-jangan supirnya truk mati di pangan apa tabrakan ini dalam ini karo sampean mangan enak nganggo uyah sampean karo sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyu yo karo. Makane jenenge niku mirip to uyah uyo lu kan member niku curiga kula niku asine niku sajane mboten keng laut tapi nguyu sing gawe tabak. Loh gak bisa lo iki lo dunia tepung kok yang ini sampe remuni apa? Iki sampe nyuting aku live gitu, sing memfasilitasi iki Mark Zuckerberg jenengane WhatsApp karo Facebook sing gak nom, anu wong Korea jenengane Samsung ada yang lo tiba-tiba sing gawe kembang palsu ini sopo ngono kan ya. Lindungnya semua berbagi, makanya mlebu swarga niku zumaron, rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen iki. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu ha. Mlebu swarga banser ngadeg ngene ya mlebu kabeh. Ndung ge senajan banser ngumateng ngene karo ngomel wis gak teko mau kiyai niki jenenge ora ya. Tapi niki sesuk mlebu swarga dhisik lho niki. Amin. Timbangane kiyai dhisik banser. Ngecek lokasi. Ngene ngono bisa dadi viral ribut lah ya mungkin pinjir ngono kok wange. Ngecek lokasi. Ini lah ini terjadi hari ini kape tempok. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama. Persis itu sudah, makanya NU ya NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saya kira NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini, ro'iyah berbeda-beda saling tanggung jawab. Ini bagaimana disatukan? Makanya Nahdlatul Ulama ini menggunakan ayat wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono kuwi sing iso mengen utok. Carane piye? Ya agama itu jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'uni astajib lakum kondo. Donga-donga iki kan perintah personal, perintah ijen-ijen, tapi nek sing ngongkon donga, Allah sing dikongkon kiai, ya dongane gak kelem ijen bareng, Pak. Bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga bismillahirrahmanirrahim. Ngono tok liyane amin ha. Amin, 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 amin. Kalau sepegelen, amin. Kiai ini paham. Walhamdulillah, Rabbil Alamin. Lah dasar sing kepengen dungo tambah kata. Ya tidak nih alun-alun kudus. Begitu sampai di alun-alun kudus, apa yang terjadi? Kudus. Berzikir, istighosah
kubro. Lek wis tekan kono, roiya melu kabeh. Bakul bakso yo teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong pa, ayu-ayu kabeh. Wong donga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah, tiange wangsul nggo bayar SPP, SPP-ne barokah, anake oleh ilmu barokah. Lha iku nek gawe kiai, makanya kuat, kerukunan terjaga, ekonomi berputar. Lho iku lho NU. Makane NU ini ndak per sampai 100 tahun ya tahan. Kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan insyaallah. Lha iki lho. Ana wong maca selawat. Ya selawat ya silakan. Ya ya ladzina amanu sallu alaihi wasallimu. Taslima. Tapi nek sing selawatan kok kiai, tanggane dijak, ya selawatan, selawatan. Akhirnya ana selawat dadi selawat. Tanah kira itu masjid kono marhaban ya nurul aini marhaban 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 jantal husaini la marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun mustamirun lakini atau jandat masjid kono, masjid pojok meneh ya Rasulullah salamun alik nanoreng lengik, masjid pojok meneh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika angliak numpak perahu rata begitu kabeh pengen melu sholawat dijak budal teng alun-alunku kudus kudus bersolat. Wah, begitu kan kono apa sing gak payu slayer, payu sepanduk, payu sampai gagang pancing, Pak. Payu ngene-ngene. Ra ono sing takok agamamu Kristen ora ono pokoke dodolo gelaran payu. Lho, apa sing gak payu? Rukun. Nek sing rawuh kok abib seh, kain putih payu kabeh. Ya no no, ya no no. Payu. Nah sing rawuh mriku kok mafia solawat kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu jos. Wiki rukun. Nengge bakul kain ireng payu, bakul katok suwek payu nek wis mafia solawat yo. Kok watok suwek-suwek ngono payu kabeh ngawen. Solawat sebelum mati ngono. Sampai rodone pespa payu tiga upul beli gusali jadi ayo sampai gak payu sound system payu tero payu apa sih gak payu lo ini gini jeruk payu lo payu apa NU membangun kebersamaan ada orang mati kabeh sepi ada orang mati orang duka NU rame tetep ngekei imangan tonggol gak ada duit utang-utang no lengge. Lha soalé ciri-cirine wong takwa niku napa? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i. Bisa bersedekah dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit. Lha sempit itu bapaknya mati wis iso nyukut tamu utang. Ana sing ngono utang, orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati. Hedul. Kowe sampai gede bapakmu ya utang. Lahirmu operasi sesar ya diutang-utang no wien gak iso bayar SPP utang derap lu kan dani tangan ya men utang gak iso tuku susu ya utang gak iso sampai diutang no gawean no po lu ya gedemu ya perkara utang kok ngawur iya nih kan anak wong suki anak wong pada kere ini utang sampai utang sampai gagere bungkuk wong tuamu ya perkara utang lho sampean niku gek urung iso ngopo-ngopo diutang no begitu wong tua gak iso apa-apa utang no ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu iya ngono kadang iso ngono aja utang lho iku minal faqoin yo kowe setengah saking rombongane wong pekok yo leng kita utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku. Ya Allah, duwe wedhus didol, duwe apa didol, sampai orang mangan diwangi. Sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo kowe ora gelem utang.
Iku anak kocluk yo ngene. Lho akhire kan terus apa? Telung dino, pitung dino kumpul kabeh sampai khol, engko pasar payu, pasar melaku, ziarah yo bis pariwisata Pak. Payu nyambut tamune para wali ning makam yo dodol kathok payu, sego payu ning murian iku lojek Pak. Payu sampe parijoto ae payu, uwi gembili payu lho, ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso bedel ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong tahun ra ziarah, bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai ning nggone karoseri akeh sing gak dicukuk. Lho yang kayak gini pakai anu. Lho ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi mulutan ini pirang triliun saya Indonesia zaman putar. Nah itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupati ini. Berapa triliun itu ya hitungan nih pengajian ngene iki 50 juta itu loh entek iku rung sangune kiyaine. Lha ngene iki hitungan ini. Nah, ini tapi ini kerukunan terjaga nang jero makam la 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 urung rampung sak bis sebelah teko. Assalamualaikum ala mukamat. Assalamualaikum ala mukamat. Ora nek ribut gentenan ngono ya ora. Sebelah ibadallah rijalallah. Aghizuna ya ajlillah kunu au la la lillah sanallah bi fadlin. Ngono ya rarik gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadratin nabil mustofa mukammatin ngono ku ya ora nek sing fasih mbah ngono ya ora pojok kono meneh teko awiti ingsun ana teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mlithi tolah tolah wah iki paling cupet tolah terus tuwa dari jakete dibuka rombongan saking gundang manis wetan ditenggo teng bis ngono ya ora apa tuh mana dulu kaya itu akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya wong Surabaya ziarah Kudus wong Kudus ziarah Bangkalan ziarah Jombang ziarah Cirebon setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu itulah cikal bakal cinta pada tanah air mulane ora ono teroris iku seneng ziarah. Orang sing dibedeni ngebom Surabaya blung ora wedi nek santri ngebom Surabaya wedi kali Sunan Ampel ngebom Kudus wedi Sunanku Kudus lha itu lho cikal bakal hubul watan minal iman lha terus kiai niku ya pinter soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan soalnya atas nama Gusti Allah wis menangan mulane kiai niku didom loro kiai sekti kali kiai kurang sekti nek kaya kula ini kiai ra sekti mulane dijarno mawon soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren ngono ya leren kula. Tapi ono kiai paling sekti sapa? Kiai nek wis khotbah Jumat. Iku paling sekti, ora ono wong wani. Sapa sing arep nginterupsi khotib ora ono. Mbok tuwek kutu ora ono tip pun ora ene lho. Kiai paling sekti. Mulane kiai sing sekti niki supaya ora ngawur nek munggah mimbar cekel tongkat kali maca tek. Supaya nopo? Supaya ora ngawur. Ngene teke iki ucul sepul ki pas angin cekeli mawon itakullah tongkate ora dicekeli ucul glundung mangkane wong nek cekelan tongkat maca tek khutbah niku santun itakullah begitu tongkate jarine bid'ah tanpa tongkat tanpa tek tangane mulai ngene-ngene Saudara Jokowi ya mulai ngono iku mlano sing kocluk-kocluk sampean delok lak masjid e gak ono tongkate sampean delok ngono iki ono tongkate. Kau nonton kata mulai aku. Nah itu lah. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Oh no, mau kau harus sampean tak cerita nih ini. Terlalu nih sampean. Loh,
jadi makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng, dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jadi ojo kaget, sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar, saling mendukung, saling menjaga. Hasilnya apa? Loh iki lho. Hasilnya apa? Islam ditinggal Rasulullah, dipindah ke Eropa macet. Dipindah ke Eropa macet, ke Arab apa ke Afrika macet, ke Amerika yo ora mlaku, ke Cina yo macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling oke Indonesia. Organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo, mana tak dul. Lah itu makanya Nahdlatul Ulama kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Dewe Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfuz. Itu kan harddisk terbesar di langit sana, cloud kuwi carane ngono. Itu cloud iku, catatan dunia dan si isinya sampai godhong tiba wae ana catetane, sampean uripe pirang tahun catet teng mriku. Diregister teng mriku. Lah saiki teknologi kan teknologi satelit. Sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit, diregister. Sampean nganggo data ya konangan, sampean nganggo apa ya konangan. Di ngono ya tetep dicatat, bayar pulsa. Sampean iso kirim gambar, iso kirim apa. Tapi nek ra duwe, sing penting duwe kuota. Nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lah NU diajari ket biyen. Sampean nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Carane piye? Tawasul ila hadratin nabiyil mus. Qofa wa ila jamu tawwa niku terus wa ila jamu muslimin wa akhiyam. Wah aku sudah ruhi Pak Dewa Dul al Fatihah bet ngono. Ya share it ya kebagian kabeh. Mulane dhewe bendina wa ila jamu il muslimin wal mus limat wal mukminin wal mu al ahya'i minhum wal amwat. Dene ngoten niku ya tutuk wong anggo wifi nabi ila hadratin nabiyil mus. Qofa jenenge tawas. Sul, wong gak perlu donga kok iso didom ra iso. Halo, jamane donga bal-balan wae iso dibagi. Lho sampean kan ra perlu ning Qatar, wong siji tok nyuting dibagi sak donya lewat satelit jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ra percaya donga iso didom, wong iku gak duwe TV. Lho, sampean iki kok gondrong ngono ta? Ya Allah, ojo dicukur, ojo dicukur. Kekoncoran aku. Iku koncoran aku. Gak akeh koncone, sampean gak kok gak gondrong jenggot tok ning to. Nah, nggih, lha niku lho. Lha niku makanya ini teknologi masa depan. Jadi masa depan kita udah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alastu robikum? Qalu bala syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono la yastakhiruna sa'ata wa la yastak timun ra maju ora mun mundur lho ngono begitu wayar dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ning ngono kik mlano nggih ngoten iki dunya hari ini teknologi itulah bila kita panjenengan sedaya alhamdulillah ngoten lho. Lah ini sampean gak ngrungokno, karo koyo ngene-ngene iki donya ngene iki. Lah mlane masih tengah-tengah wingi tenono. Ih iki internasional kan. Apa no gak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Lah wong arepmu gondang legi wae gak gelem nek gak gondang manis. Sing gak podo tanggone. Nggih tak asline kan gondang legi to iki. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal gak ono sing manis. Tak cawang gitu mau gak ono sing manis belas ini nanti. Tiba-tiba sing manis-manis di rumah jid. Ini Masya Allah gini loh. Amma ba'du. Nanti muka dimah ngaji kayak rampung nih. Gue dereng mulai.
Lho niki dereng mulai kula kayak muka Dimas. Lah kan kula kayak sampir. Wong Isra Mikraj kok yamin lho. Gawes sesuk menek tak terusno. Eh, zaman di masjid ten iki masjid anyar ten iki. Pentangu. Oh wis mulai ya wis. Miftahud Dakirin. Oh, tak kira Miftahud Din. Ana wong Malang lho sampean kok sik ero ae. Sik urip ta wonge. Nggih, mun sedaya muga-muga barokah. Amin. Eh, muga-muga manfaat Al-Fatihah. Qulin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'iman ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim. Wa'adhim sultanaka Allahumma fath'a alayna fath'al arifin bihikmatika wa nasalana rahmataka wa dhakira wa nasalana bihidhika ya Allah bismillahirrahmanirrahim ya Allah wa bihaqi rabbana naskanu dhamu dhuryati bibadin gharidhi jalibdaka al-muharram rabbana li yuqimu salata fajal abdul mannasi ta'afir wa mazumna salamu al-shukurun ijjal awladana dhuryatana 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 Allahumma fir lahum warhamhum wa'fu 'anhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum wa'fu 'anna walahum Allahumma ij'al qabr mudhammira dir jinan Allahumma ij'al qabr radiya min qubur bina la ilaha illa Muhammadur rasulullah yakmal man yarji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhulni fi 'ibadi wa akhrijni min rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar sallallahu 'alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha radhiyallahu 'anhina wa 'alaihim al-maghdubi 'alaihim al-dhalin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semoga yang menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Tidak enak.